Cipcos. Oke? Mirengake. Sekian lama aku menunggu. Menengok. Untuk kedatanganmu. Ayo suwile nunggu kasih nangis kok. Bukankah engkau tenang Mas Irul, tenang. Telah berjanji hadir di majak ziarah. Datanglah. Lha apa gunane nggo menungso ki apa gunane kuwi? Apa gunane kuwi? Colke kowe nang alas kono. Buang sisan ngono. Ora genadel ngono ngono. Men pangan kethek sisan ngono. Kowe ki jawab datanglah. Malah mikir deleke nang lambing ngisor. Salah bodol Mas, mikmu yakin. Apa sing muni ki kene kok. Ngeri yakin. Gatel. Tak buruh ngukurake. Ndak. Astagfirullah. Datanglah. Wis pokoke ramen wis pokoke. Jangdutan wis pokoke men. Jidol, bodol ya luweh. Bobrok ya luweh ngono. Terus ora karo-karuan. Mumet kok. Kedatanganmu ku tunggu ye. Sholawatlah. Kaya nang rom malah. Ora kalah tenan karo rom ngono kae. Karo mamong jiwa. Bersolawat pada nabimu. Ya Rabb, hamba memohon ya Rabb, semoga selapanan siang hari ini yang hadir akan tetap dalam bimbinganmu ya Allah, dan semua masyarakat pula. Amin. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji hadir di selapanan ini? Datanglah. Kedatanganmu ku tunggu. Sholawatlah. Bersolawat pada nabimu. Ya Allah, hamba sadar hidup hanya menunggu rahmatmu. Amin. Ya Nabi salamku, salamun alaihi. Ya Rasul salam alaihi. Wasik. Ya Nabi salamun alaihi. Ya Rasul salam alaihi. Ya Habib, ya
Ya Habib salamun alaik salawat salawatullah alaik. Awas deh. Ya Allah, siang hari ini hambamu memohon ya Allah, berikanlah tetap iman Islam, banyak rizki, umur panjang, anak solih-solihah untuk senantiasa beribadah. Amin. Eling ngono dulurku ing macak sing eling marang Allah zat kuwasa ake urip iki sajatine amung setelah aja padha kok neka-neka aye selapanan mbok yo tindakno supaya urip eling kang kuwasa nyambut gawe mikir donyane aja lali marang akhirate salamun alaik Awas Dep dan gedung salamun alaik ya Rasul salamun alaik ya Habib ya Habib ya Habib salamun alaik salawat salawatullahi alaih. Iya. Ngopi sih. Ngono kopi kok eman-eman bismillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Oke. Sadar hidup kita hanya menunggu. Gini mboten? Yo iyalah. Kalau kita sadar betul, yuk sekarang kita renungkan sejenak bahwa hidup kita hanyalah sementara. Niki sing do rawuh sakmene kae lho. Termasuk sing nang dak kae. Wah, kowe ketapet dada kae. Kakang-kakang niku kae. Wah, kono dada normal ora kae. Ono kiai kaji ndak milu munggah barang kae. Mulu wah beneran delok rugi ya aku rugi. Kok kaya konser wae. Lah lebar kiroah kok milu munggah langsung ngene-ngene. Mesuk-suk kancane iki lho. Atur nuwun Sayyid. Lah niki tenan. Kalau kita mau sadar Bu, menungso urip teng alam donya hanya sementara. Coba kula tak matur. Kita niku berarti nggih kula barang. Niki 100 tahun yang akan datang awak dhewe wis bubar timbangan rayap. Nggih napa mboten? Lho iya apa ora? Mula sangat rugi Bu, sangat rugi. Nek ana selapanan kok ora padha rawuh. Cocok mboten kira-kira? Mathuk apa ora kira-kira? Njoko ana sing ngomong ngene iki. Arep ngaji rono rene. Selapanan rono rene. Ning kadang kelakuane ya padha wae lah. Cok ana apa ora? Le ngaji rono rene jilbabe keser-keser. Klambine gamis, guys. Yo kipas-kipas. Kayak menungsane kayak asem tenan gaya. Simuk, guys. Nang kadang sing ana sing ngono kuwi. Arep ngaji rono rene. Ke jilbabe yo keser-keser, milu selapan rono rene. Ning karo sing lanang yo galake kok kethek angkrem. Cak ana ora? Ya niku deling-eling. Dadi dimut-dimut nggih Bu nggih.
Wong ngaji niku bahasane kan tolabul ilmi faridah. Temu-temu tolabul ilmi faridah. Maknane tolab niku nek mboten keliru, luru yu. Dadi wong luru niku iso oleh, iso ora oleh. Jenengane wae luru nggih mboten. Sing dibahas oleh lan orane niku mboten niatono teko luru. Ngono lho. Syukur bagi kok oleh, syukur bagi ngasih iso nglakoni alhamdulillah. Kula nek Kanjeng Nabi oleh gawe bebungah karo umate sing gelem ngaji niku wah ngendikane nek ora salah lho niki. Hadis dipandukun dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Allahumma wis ngono kuwi bebungah kuwi yu. Sing sapa wonge gelem jangkahke sikil mlaku utawa pit motor utawa mobil. Pokoke gelem mlaku ngene lho yu. Utuk. Sapa wonge kok gelem utuk-utuk. Gitu? Krana li utuk-utuk kowe mau lurung ilmu, diniati lurung ilmu, sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Allah gampang ke dalan nuju nang swargane Gusti Allah. Ora dibahas oleh lan orane, gelem nglakoni lan orane niki mboten dibahas. Sing pokok mangkat selapanan mangkat cocok matuk mbuh sapa masayihe mbuh sapa kiyaine niku kudu mangkat wis teko mangkat selapan dina pisan biar adanya keseimbangan urip ki ora mung mikir donya tok ning kala-kala ndongeng akhirat urip ora mung nyambut gawe tok ning kala-kala jagong guyon karo ndongeng akhirat cocok napa mboten. Yo iya, pulang esuk nek ana sing urung mangkat dijawil, mangkat. Wingi nek ora mangkat gelo lho, tenan lho. Ha ngopo to? Ayo sing ngaji ki den baguse. Kok ngarso ki lho. Saipul. Kok ngarso ki lho. Den baguse Saipul kok. Apa lazia. Wis ngono kuwi nggih mboten. Mula nggo niatono awak dhewe urip teng alam donya niki nglaras manah. Nglaras ati, nglaras pikir supaya manungsa gesang teng alam donya niki awak dhewe ya minimal niku bisa bahagia tentrem donya lan akhirate. Nggih napa mboten? Cocok napa cocok? Dheweke syair ya yo ya. Mumpung ketemu kalih kula sepoke do sairan wae. Perkara kono sing komen kon ngaji malah nyanyi wae luweh berduli jidat. Wong sing ngomong ngono ki urung mesti iso nyanyi kok cerewet. Temenan kok. Ya ta yo ya leza kok leza. Ane ora dijake nyanyi kok ya iman-iman ya ta. Gawe apa wis kawatan untune barang. Aku arep ajak ngaji ibu peteang. Bu, ayo lunga ngaji. Wah, jan. Selapanan supaya urip pangeran. Supaya urip ki do eling karo pangeran, ngono lho maksude. Eling ana pangkat derajat iku mung sampiran. Leres mboten? Bondo dunya uga sifate titipan. Ding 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 ding. Ya Rasulullah salam. Ya Rasulullah salamun alaihi. Yo selawatan. Asa niwa karoji ya Rabbi asa niwa karoji.
selapananku selapanan supaya urip iki eling pangeran pangkat derajat yuk pangkat derajat iku saderma sifate titipan okasane urip iki manjing ing kuburan mula eling ayo mangkat selapanan des Ya Rasulullah ha Ya Rasulullah awas Dep Salamun alaihi lagun Ya Rabbi Asyam dewa Daraji Ya Rabbi Asyam dewa Daraji satu kali intro la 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 laras atiku laras ati ngaji iku ngatur jiwa kanggo wasa supaya padha eling ngibadah lan ndedonga urip bisa mulya tentrem tumeka putra Rasulullah canda kaya Pak asem kowe kok panjenengan Ya Rasulullah Salamun alaihi Ya Rabbi Asyam Ya Daraji Ya Rabbi Asyam dewa Daraji Sallu ala Nabi Muhammad ngaji ki panten ngatur jiwa kok ya temenan kok saniki awak dhewe nek ora ngaji Masya Allah makhluke Allah sing jenengane menungso kok wis ora gelem selapanan walah angel diatur yu temenan ora mung ngatos atine contoh kaya Israel kae ora ana selapanan yu temenan wong kula urung tau diundang nang kono ki temenan mula anane mung perang mawon ngene mboten mula kula cok kadang matur ngene menungso niku lho awak dhewe kula barang niki gek dikandani wae kadang-kadang karo sedulur karo tangga wae do drengki iri srei kok ngene mboten apa meneh ora dikandani jajal apa ora jan kaya isriwil po temenan yuk mulane alhamdulillah awak dhewe kok urip nang pete kelurahane Majak Singi Kecamatane Mboro Kabupaten Magelang Jawa Tengah Indonesia kowe kudu gembira lho yu dadi wong Indonesia kudu gembira niki temenan mang teliti kono negara-negara sing senengane mung perang mawon niku ora ana selapanan iki ora ana. Ngono lho. Mula muga-muga anane selapanan do iso nata atine. Nggih napa mboten? Tenan Bu dhewe iki kudu syukur tenan. Makhluke Allah sing liya-liyane iki kaya-kaya sakniki pun musnah. Leres mboten? Lho temenan. Lho makhluk niku napa mawon? Menungso makhluk. Nggih napa mboten? Kewan yo makhluk liyane pun do musnah lho yu awak dhewe krungu sejarah dinosaurus ning apa wis tau dhewe weruh dinosaurus ki wis musnah awak dhewe ndongeng biyen ki nang alas cok ana gajah apa mbudur ana gajah apa ora ana wong ana wae gur ndas tok kae nang kanu kae nang rangin putih kae mung ndas tok kok cerewet ora ana awake barang.
papat mung ndas tok eho. Nah buntute wis dirica-rica. Wis disop gajah. Leres mboten? Apa meneh gajal? Kidang saiki ya wis langka meneh. Nggih mboten? Biyen trenggiling pirang-pirang saiki ya wis ora nono landak. Masyaallah. Sing gek rada akeh ki menungso karo kethek. Pancen loro kuwi meh rada padha panjenengan soalé kok mbero. Ning menungso ya meh wae lho yu. Dinteki kek jaman tahun 2020 kae. Anane corona kae. Kowe meh dinteki kae ndarani po. Ngeyel, suntik jus langsung. Suntik jus langsung. Alhamdulillah. Kula ora disuntik malah nyuntik. Loh. Al. Ning temenan yo. Ning temenan gini mboten. Mula dhewe iki kudu syukur karo Allah, makhluke Allah sing tesih dilestarekake dening Gusti Allah. Mung dhewe kon aja tiru kaya makhluk sing jenengane kethek, senajan padha. Ngene mboten? Ah kok padha to? Ndak ora yu. Nah, kuwi kukur-kukur. Sik yu. Nah, asem tenan, jangkrik tenan. Kowe jan setiti tenan kuwi ngono kuwi mungsuh kabeh kowe. Mangkel akeh ora. Kethek kuwi doyan gedang, menungso doyan gedang apa ora? Berarti kan peh padha to. Kethek ki doyan kacang brol, menungso doyan apa ora? Ya luwih nyiplik kok aneh. Banget kok. Kethek jodo kumpul-kumpul, menungso kumpul-kumpul ora? Kumpul-kumpul. Ini nek kethek kumpul-kumpul niku paling jomong petan karo tengak-tenguk luru panganan lho yu. Ora ana kethek kumpul karo glendeng. Luwih parah jane menungso kuwi. Nah, menungso kadang kumpul karo glendeng tanggane. A1. Apa meneh rombongane wong wedok. Alah. Wis angger muni ngumpul dadi siji wong 5 ngono wis ramene mung wong sekecamatan. Lah wong 5 ku sinten mawon lho? Ya kuwi jenengane kuwi-kuwi wae kan biyen. Yutun. Mbak Sri. Nur. Siti. Tuti. Cocok. Provokatore genah Mbak Yati. Remuk tenan. Lho iya, mulane awak dhewe men ana bedane karo kethek. Niku nek ngumpul ya selapanan, ya pengajian, ya seneng, ya sing rukun. Allahumma. Allahumma. Amin. Kuwi temenan yuk. Mula monggo anane selapanan satu, tujuan selapanan mengharap ridho Allah, mencari rahmat Allah. Yang kedua ngaji selapanan supaya ngatur jiwa, jiwane men diatur. Alhamdulillah. Urip ora semang iri karo sugih tangga, ora semang drengki karo mulyane sedulur, sugih melarat wis kabeh diatur dening Gusti. Temenan yu. Tidak akan ada daun yang jatuh dari rantingnya tanpa kecuali daun tersebut mendapat izin Allah Subhanahu wa taala. Semono uga wong urip yu. Ora nono kabeh lepas saka takdiri Allah ning mboten nonton. Mula dieling-eling tenan. Ngono selapanan rono rene, kok atine drengkine ra ilang-ilang. Sedulure mbangun omah wele omong-omong, alah ramang do gumun, nah napa to? Kae le mbangun omah ki lak adol bagiane sing wadon to. Nah winginane dituku karo hotel kono kae kok. Heeh mo, la iya. Ngono kok iso domongke mbok luweh. Arep adol bagiane sing wadon ya luweh, arep adol gedung merah putih ya luweh. Nek ora kena dienggo arep ke apa? Wong mung dibuka njur ditutup. Nalare iki lho. Kadang-kadang ya jane masyaallah nggih. Nek Pak Presiden ki niate nggih apik banget. Nggih mboten? Ning kadang pelaksanane sing ora cetha. Mosok gawe gedung merah putih kok operasi nang pinggir kuburan barang lain. Yo pocong-pocong mau sing arep blonjo apa? Tumbas susu. Susu.
Mejet dhewe. Kok cilik to kayak itu. Ora mang tutupi. Astagfirullahaladzim. Moto kok mung dosa to ya lah. Alah cewetan. Wong sampean yo padune ngene-ngene. Men didelokke kiyaine. Wong aku ket mbiyen ket mau genang lirik kok dienek-enek ngopo? Pamerang ora. Ora arep ngrembug kuwi aku. Bodol tenan kok. Iki selapanan pindho ngundang Saipul malah bobrok lho jamaah. Lah iya. Lah nggih napa mboten? Kula ati iri drengki niku diguwang, ngoten lho. Kula asring matur bola-bali. Wong niku nek pancen takdire sugih, mbok suket godhong melu ngrewangi. Nggih napa mboten? Lho tenan, Bu. Takdir melarat mbok nandura gandul modale pirang-pirang lomot kabeh. Biasa kabeh. Nandur lombok mangsane kembang ya malah brindil kabeh, kriting kabeh. Wis dikrubung werna-werna ana semut ana warna-warna. Disemprot supaya kritinge ilang, kembange ndadi rampung nyemprot malah kesasar rondap. Modar kabeh. Yen temenan lho yo. Ning aku duwe sedulur nang daerah Borobudur mriki. Jan iki nek arep do tiru ning tenan iku. Do nandure iki mung napa to? Alah nika lho sing diketok jelek cepleke jeles urip yu kelor. Ora hehehe. Kuwi iki godhong kelor barang iso dikonsumsi lho yu. Apik wis sehat kuwi. Tenan, sehat. Apalagi buat yang ibu-ibu sedang menyusui. Kuwi ceritane lho. Alah kon cerewet lho. Kuwi nek bobor godhong kelor karo adas kula waras, kuwi critane mimiki njuk bludak-bludak critane wae. Sing lanang barang melu ngumut. Temenan Mas, wah dipiris wah sak galon-galon wah. Alah cerewetan ora. Iki kan mau kok remuk to iki. Lha niku nandur niku Bu masyaallah. Begitu didol iso mbangun omah, tumbas mobil alhamdulillah. Ning pancen le adol ki sak pekarangane pancen. Hitungane njuk sak pekarangane ki hitungane le adol. Heeh. Mula awak dhewe monggo tata-tata sing penting atine didandani. Cocok napa mboten? Guwang, iri drengki srei jail metakil guwang. Mulai selapanan iki mengke kondur titik duwe ati sing apik karo sapa wae teko sing apik. Allahumma tanggane seneng atine teko melu seneng, tanggane bungah dulure bungah atine teko melu bungah. Nek tanggane kek susah ya melu susah. Nggih napa mboten? Tak gaweke lagu terbaru ya yo. Lha iya kok ya. Pancen yo jane ngundang Saipul ki arep yo ngrungokke lagu-lagune terbaru kok ya. Mula ki lagune anyar terus aku Mas. Wah, new terus. Iki lagune terbaru supaya sing iri drengki srai jahil metakil ilang kabeh. Ya Bu ya. Aku kasih sebuah syair Kamelia. Tepuk tangannya mana? Kita konser tenan yakin. Justice tenan. Ini di karcis lumayan begini. 15.000 no. Justice tenan. Aping piro? Sungguh jangan kau biarkan. Ojo dinengke wae to. Apa? Jikalah hatimu itu atine kuwi ditoto. Gila menyimpan rasa dendam dan cemburu. Dendam, cemburu, drengki serai guang. Cocok? Yuk kita mulai sadar. Boy sing sadar. Hidup di dunia ini
nang alam dunia iki lho yuk. Nopo? Hanya menunggu takdirmu ya ilahi. Wasik. Ayo Mas ini. Oh, sungguh jangan kau biarkan jikalau hatimu itu selalu menyimpan rasa dendam dan cemburu. Kita semua sadar hidup di dunia ini hanya menunggu takdirmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Wasik. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Haye, ya Rab, siang hari ini hambamu memohon semoga rahmatmu kau curahkan. Ya Rab, semoga pula yang hadir dan yang belum bisa hadir semoga akan tetap banyak rizki, umur panjang, keluarga bahagia. Oh, sungguh jangan kau biarkan jikalau hatimu itu selalu menyimpan rasa indam dan iri. Yuk kita semua sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ha ha ha. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, wasik ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Tidak beli. ya Habibullah, Ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Diipul dalem. Jenengan ket mau ngendikake bab ati terus njuk carane Dik. Pripun Bu? Supaya ati kula ke memes, supaya ati kula niku laras, niku pripun carane Bu? Ayo. Urip teng alam donya ki teko dokei syukure. Dokei napa? Temenan, dokekno syukure, sithikno ngangluwe, urip insyaallah bahagia keluarga. Nih, cocok. Wong jane mono ya sudah paham. Karo Al-Qur'ane dawuh Allah, firman Allah. La in syakartum la azidannakum.
wala in kafartum inna adzabi lasadid. Jajal kowe sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Lak cetha to. Sapa sing tansah ingkar karo nikmate Allah, bahkan kafir karo nikmate Allah, siksa sing bakal diparingke. Pun ngono ya bola bali. Kadang tegel ngomong karo sing lanang. Wong lanang bedina mung sorang sarungan, tungkrak-tungkruk. Mbok yo nyambut gawe sing temenanan to Pakne, Pakne. Aku ki jan urip nang alam donya ki yo kemecer. Kemecer apa makne? Yo kemecer. Weruh tanggane, kancane, kacamatanan numpak pecekek. Aku ki yo kemecer banget. Sampeyan ket biyen mung cukrak wae. Aku urip karo sampeyan, nang pete mung tambahan. Aku ki kemecer, Pakne, kemecer. Kepengin numpak PCK. Masya Allah. Ngerti ya urip kaya ngene karo sampeyan. Aku ki biyen lek ngeboti jenengan ki lek krono mae karo pae. Aku ki biyen jane arep dilamar polisi. Waduh. Polisi tidur. Kok ya aturan iki. Wong nang alam donya tenan Bu, uripe mung sawang sinawang. Nggih napa mboten? Temenan kula nek nyawang dulur kula petik. Dulur kula ngajak singi bahagia sekali. Watu duwe Borobudur. Ora ketang mung iso nyawang. Arep dodole didodokake. Ya to, Bu? Lho temenan lho. Ning awak dhewe nek ndelokke mung sawang sinawang. Mula kula asring matur, aja nganti duwe pikiran upama ya aku dipek pejabat uripku bahagia dereng mesti. Ora heha-hehe. Kula ngasek sok tuwa omong karo menungso kowe. Apa kowe gelem dipek wong sing usahane rono rene, ning sing lanang stres. Duamuk lambene sik jedier kae gajal. Kayak pecah-pecah kae. Kaya wingenane ana sing wong wadon ngasih ora iso weruh barang kaya ngono kae gajal. Masya Allah. Nggih mboten? Kok tegel lho nglakoni kaya ngono lho. Nggih mboten? Padahal wong wadon ki ya wis akeh nggone nyambut gawe ya to, Bu. Wis esuk asah-asah. Umbah-umbah. Ngopeni anak. Ngeterke sekolah ya to yu. Sore omahe gejah. Bengi arep turu kugah iki kon mlumat. Kuwi wae kudu kon obah-obah. Nek ora obah-obah rasane jan ra ono blas panjenengan kaya. Halah. Biasane seneng ya kok obah-obah. Makelake. Mulane urip ki mung sawang sih, nawang wis ngono wae. Siapa ya orang yang bahagia Deipul? Siapa orang yang tentram Deipul? Orang-orang yang mampu bersyukur atas segala yang dimiliki oleh panjenengan. Allahumma disyukuri urip mau ngono lho ya. Ya nek kabar kuwi nek kabar lho ya, kabar. Ya Mas Irul, kabar mboten hoax niki nek mboten hoax lho. Nek kabare wong wadon ki nek sing legan tur nom niku nek kepengin uripe bahagia, uripe ke happy kuwi ceritane nek diwayuh kiai malahan. Ora payu didol nang pete wis. Wis do ngerti kertune. Ora. Malah sing tegel ngomong, "Sih kurang, Pak." Ngono. Imbangane duwe pira kok sih kurang, ngerti-ngerti ora kok. Ngene cerewetan. Ya mbok menawa payu kok ya. Ora payu des tak kene. Ora payu. Malah sing mulane kan wong uripe mung sawang sinawang nggih Bu nggih. Dan ini Bu yang paling membahayakan. Jadi guyon yang ya ana maknane ngono lho. Yang paling membahayakan bagi hamba Allah yang tidak bersyukur, maka ada sebuah hadis qudsi Bu. Niku bahaya tenan. Iki gak apik tenan iki. Ngeri supaya awak dhewe paham lan nampa lan nrimo. Pripun man sapane wong. Lam yardo kang ora ridho sapa man.
ngala qadai ing atase qadar lan qada ingsun Allah. Walam yasbir lan ora gelem sabar sapa man ala balai ing atase coba lan bala ingsun Allah. Dawuhe pripun? Falyal tamis minggat wae kono. Lunga wae kono. Robban siwaya luru pangeran sakliyane ingsun Allah. Ayar luru sapa? Diponegoro. Mula urip data kai syukure. Allahumma wis pokoke mulai sakniki apa sing dadi duwene jenengan nang keluargane jenengan, ayo bareng-bareng sing syukur. Lah, syukur teristimewa syukron bilisan. Lisane dinggo gawe ngendika sing ati-ati. Cocok? Matuk. Temenan lho yu ya. Aja ulat barang kuwi lho. Nek sing lanang gek duwe duit, gek nyekel duit, grapyake kaya kethek memeti. Nek sing lanang gek ora gablek duit, walah lambene lincip kena dikocir gajal. Karo gremeng wae. Jenengan paham mboten, Bu? Sebenarnya suami panjenengan termasuk kula barang iki lho. Wong lanang ki asline korban penipuan darane orang. Lho kok ngeyel. Lho kok ngeyel. Wong biyen nalika gek pacaran kenalan ditakoni wis do basa kok. Dik daleme pundi? Peting. Injis. Petik iki melu pundi to Dik maca singi Mas Injis. Wong lanang Bali kok main kereng. Kasihku. Aku ketemu karo cewek petik kok tak takoni basa. Wah iki nek tak dadekke bojo mesti ngajeni karo aku. Wong lanang ngono kuwi. Temenan doyak. Singkat cerita dadi pacare wong tuwa rido kabeh setuju dadi bojone. Lah niki awal mulane tertipu. Akhirnya setahun 2 tahun tekane 3 tahun. Ha kok sing wadon cukul metu siunge gajah. Karo sing lanang langsung ngeri tenan. Aja galak-galak ya ya. Wis muga-muga awak dhewe sakwise selapanan iso nglaraske ati. Ayo atine dilaraske, muga-muga bisa tentrem donya lan akhirate. Allahumma. Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, dalam selapanan iki dilalah Bu, awak dhewe iki masuk dalam 10 Muharram. Cocok? Matuk. Tanggal 10 Muharram atau bulan Suro niki temut-temut bulan yang penuh ketentraman dan perdamaian dan keselamatan. Temut-temut loh. Semua sejarah cerita Nabi dan Rasul niku dislametke nang bulan Muharram. Cocok? Mula deling-eling. Yuk sing paling apik dekipun apa meneh? Wiridan apa nang bulan Muharram iki mau? Ayo do kaile maca istighfar. Temenan Bu. Nabi Adam tundung saka swarga, anjlok nang alam donya, nangis 40 tahun maca istighfar Nabi Adam pripun? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana selama 40 tahun Bu. Dikawapura dening Allah, ditampa dening Allah nang bulan Muharram 10 Ngasura. Kula eling-eling apik-apike maca istighfar. Ning kadang lak menungso mboten. Kon maca istighfar do ora patek semangat. Kon maca sholawat ya tunggal kurang gembrega. Kon maca Quran ngendikane malah wis kuwur ora patek cetha. Ning gumune nek maca tanggane kok le khusyuk ngono lho. Khusyuk jamaah min fadlillah al-Fatihah. Temenan kuwi. Mula tumok ninah barang. Mula muga-muga niki awak dhewe dieling-eling iti-iti istighfar. Ya ya ya. Nek mboten klintu Bu kena goleh-oleh. Dawuh Kanjeng Nabi man aksara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla
min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin mahrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge gelem ngokehke maca istighfar siji arep diparingi kebungahan. Alhamdulillah. Ning lak jenengan kadang ora to yu. Cok keliru ngono lho. Angger wis susah dek wae setipar. Lho nggih to pancen. Padahal kudune maca istighfar supaya uripe ora kakean susah. Ngono lho yu. Angger wis susah gawe nangis-nangis. Ana apa Bu ana apa muga-muga dosane di ngapura aku gegek ora kelingan dosa jeng. Lah kok ngasih nangis maca istighfar ki ngopo? Aku ki gak susah. Lah nopo? Bojone aku ki ketanen karo rondo pete. Ya ini. Mulane tau kae maca istighfar ki Bu nggih. Sing nomor lorone Allah bakal paring kejembaran. Allahumma. Sing nomor telune Allah bakal paring rizki dari arah yang belum kita ketahui termasuk sehat awake. Sehat apa Bu? Jenengan duwe kursi muter-muter ngene Bu. Penak to? Upama duwe ning bokonge wudunen gajal. Ora iso numpak ya ora. Ya ora. Mobil anyar bokonge wudunen ya arep numpak ora penak to ya. Gitu? Temenan HP-ne iPhone tukoke anake kerja saka Malaysia kono, ke Jakarta kono. Lah ning mripate rembesen terus. Ah, kono trimo ra duwe HP iPhone kae. Daripada motone rembesen. Dadi dol wae heeh. Gawe Royal. Ya Royal ki warna-warna ya iya. Royal mangan, Royal nopo. Manten anyar, kurangane apa senenge gajal. Ning malam pertama sing lanang malah anyang-anyangen. Lah, mulane kok kae maca istighfar. Astagfirullah. Halangati. Pun istighfare kapan-kapan. Sing nomor terakhir sakwise awak dhewe iso nata atine, nderek selapanan rono rene, ngibadah salate aja dilalekake. Nggih Bu nggih. Wis to pun mungsal wangsul kula matur mriko mriki dadi wong Islam ki pokok salate aja ditinggalake. Cocok? Ya nek bapak-bapak barang kae termasuk nuwun sewu lho Pak. Wong lanang niki ora ana nuwun sewu alasan ninggalke salat ora duwe. Ana ibu-ibu ana alasane datang bulan. Nggih mboten? Niku ora njuk susah sih datang bulan terus no. Nggih mboten? Nek kaya ngono kuwi jenenge bodol. Mulane bab ibadah salat muga-muga saged nindakake. Pun niki tak rasa-rasake do kipas-kipas jagong wis ra patek tenang, nyatane wis setengah setunggal. Ya to yu. Ya kula dhewe tesih ajeng wonten acara melih niki teng daerah Mingguang mriku apa. Wis pokoke gek larise ra karo-karuan. Ya iki ora pamer ki ora Des, sing pancen umuk lah maksudnya. Dan jare wong urip kon mati umuk daripada mati keteko. Engko nek ora dumuki wong majak singi ngomong, "Kae payune mung nang majak singi ngono." Cenang. Ya wis, gaweke lagu sing nyemek-nyemek yo yo ya. Heeh. Cocok. Lagune arep nyuwun apa? Dangdut, campursari, apa selawat sing religius. Dangdut. Kok senengane dangdut wae. Yakin dangdut? Temenan? Milombien seliramu wis tak aturi. Jadi temenan kok jamaah kok senengane mung dangdutan wae. Ngono kuwi gajah nek yen ora iso dangdutan ora tinggal bubar. Temenan, mula jan sip jasis temenan kok. Dadi wong Islam aja nganti padha lali. Salat 5 sedina lan sewengi. Pencapai ngono ki sapa? Kuwi nek jawab ngono kuwi mancing-mancing kiyaine kuwi. Wong ngasar rampung malah kene iki yo mikirke Pak kerembut ngono kok. Ngawur wae. Sama saya ngono aja. Ora wae. Mangkel
Wong kene iki gek nahanan malah lara aku. Wis tak petak pejete wae lah. Iki lho tak pecet-pecet lho kan lho. Aku kan bayangke sing ora-ora. Ngeres kayu. Ayo tetep ngeres kok. Ngono lho, Jal. Apa ora gubuk asmara apa judulnya? Rina wengi ndonga marang ngarsane Gusti. Cocok? Yo, sida dadi rada. Ya Allah, hamba hanya bisa memohon dan mengikuti apa yang jadi permohonan jamaah ya Allah. Lagu dangdut ya Allah. Dulurku kabeh kang ana ing macak sing rena wengi salat 5 aja lali jamaahe dilakoni kanthi setungso kanthi turu ida-ida nang Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin ayo Dem cak bitawabi mulkilahi intro Isa subuh luhur asar uga maghrib jamaahe aja ngantek lalekake donga marang sifat Allah pangerane utawa supaya mulya uripe Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin ilahi sholatan daimatan bidawabi mulkilahi daimatan bidawabi mulkilahi wes diperkosa ya ono kiai sing diperkosa karo tukang nendang ajur Bu jujur dalam hatiku tak ingin kita berpisah tapi tak mungkin kita di sini terus jarang ngomong jika ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi neng yo petelesan udah meleding jika ada umur panjang kita bisa berjumpa kembali bersama Apunten ya Bu wis muga-muga awak dhewe urip teng alam donya ki sing penting iso nata atine nggih nata atine bahagia keluargane sregep ibadahe Allahumma hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi kedake kok pirang-pirang ayo niki sing terakhir ndak sing donga kula langsung nggih bakal terus pundi sinten kan biasanya Mbah Yai sinten mboten langsung ana gur ngono-ngono gampang kan
Ora maksudnya dongane iki njuk hitungane arek kepiye. Ora mau ngono-ngono tok ya. Ah, ayo ah. Lah, wong kabeh kok le muni halok iki borongan. Ya, padha siapa ya. Yo, sing terakhir niki mumpung 10 Muharram, Bu. Do maca hizib autat. Muga-muga diparingi awake dhewe iki didohke karo balake Gusti. Ngoten nggih. Mengke dilanjutke njuk donga. Apal to hizib autat? Ya jane apal ning durung ngerti jenengane ngono lho. Bareng nggih kali kula nggih. Apal. Nggo. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal alhamdu hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal wa ni'man nasir wa kafallahul mu'minina qital wa kafallahul mu'minina qital wa kafallahul mu'minina qital wa kafallahul mini sareng amin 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 min amin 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 ya Allah Rabbal alamin amin Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina al-awwalin wal akhirin wa kulli sahabati ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan mayyidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa innaka antal wahhab Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa jabil hajat wa tudahhiruna min jami'i syai'at wa tarfa'una indaka ala darajat min al-hardil haid wa ba'da mamat ya Allah ya Rahman ya Rahim majid salam ya najib taqabbil khaliq ya bari ya musawwir ya ghafar ya qahhar ya wahhab ya razzaq fatah ya alim ya qadir ya bashir ya hafid ya mu'izzu ya mudilla sabishuna fi amani wa jiwari kami kulli syaitan marja wa syai'un syarin ya Allah dipun ridani panjenengan dipun joko malaikat papat pilayungan para nabi lan para rasul sholatu wassalamu Syekh Abdul Qadir Jalil Mahbubullah ada sabul hijayah hijayatullah anda sayyidul karamah karamatullah musyafa syafaat Syekh Abdul Qadir Jalil aghizna nikuli hajatul man hadra fi hadzal majlis ya Allah muga hajatipun masyarakat ingkang derek hadir wonten menika majelis linangkung masyarakat wonten ing kukuban peti maca sing Borobudur Makna Indonesia rezeki ina ya Allah hajat dunya lan akhiratipun pun paring ana jembar rezekinipun panjang yuswanipun barokah sedantenipun sregep ibadahipun ya Allah diselamatkan abadi dunya wal akhirah bi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar wa sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.